dulur, disambung meneh menune iki buat buka puasa. Menune memang ketok sing masak saiki sing ketok masakane tok karo sutile. Menune sore jane tempe plus iwak lele rambut perancang masakan desa ijen paling Bu, mateng rong, Bu? Malik. Iki sing ketoke sutile iki ubah-ubah dhewe iki. Sing masak Minyaknya wireng diujar. ora lah. Minyake ireng ya mergo ya tas nggih goreng lele ya mergane ireng tapi sik dijamin higienis pokoknya. Oke. 2 kali pakai. Wis dhisik ya dulur ya. Salam koki Jawa, masakan desa mantap.